Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Muga-muga tansah sehat walafiat. Ing dina iki Pak Guru bakal menehi materi babagan tetepangan. Tetepangan iku asale saka tembung tepang. Tepang tegese perkenalan. Dadi ing dina iki Pak Guru bakal ngaturake materi babagan perkenalan. Biasane kang dikenalake yaiku kang angka 1 jeneng utawa nami. Angka 2 panggonan lan waktu lahir. Kang angka 3 yaiku ngenani babagan sekolahe. Kang angka 4 yaiku tetepangan babagan asale utawa omahe. Dene kang angka salanjute yaiku babagan karemenan utawa hobi. Dene tetepangan tuladhane yaiku ngene iki. Bisa bocah-bocah mirengake utawa simak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Zidan Said Erlangga. Kula lair wonten ing Sukoharjo tanggal 13 Februari tahun 2011. Kula sekolah wonten ing kelas 6 MI Terpadu Al Mabrur IPHI Kecamatan Tawangsari. Kula saking Dukuh Gayu RT kalih RW 11 Tawang Weru Sukoharjo. Karemenan kula utawi hobi kula yaiku main badminton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengkono iku bocah-bocah tuladhane perkenalan. Dene sabanjure tugas kanggo bocah-bocah yaiku ngenalake awake dhewe kanthi bentuk voice note, banjur dikirim marang nomor Pak Guru. Cukup semene pelajaran basa Jawa ing dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.